ndopro ngene iki lho lho gak usah mayang-mayang. Nom-nom lemu-lemu ngene iki lho seneng aku iki lho. Lho Mak, wis. Lho, sare sak menake iki lho. Walah si besop iki seger nek. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, Banu kate blusukan nang dhuwur kono kae yo. Ketok iki sembukan iki yakno wis lemu-lemu. Antarane ngono, Mak. Ya jahirat juga yo. Suwe gak Awak sapa dhewe yo. kan wis kapan hari kae ling apik. Saiki paling ya wis lemu, gak ngono ta lur. Antarane ngono, Mak. Kan iki lha apa pundakmu kok mau templok ngono ku barang. Legrek, Mak. Grek epor ndang ngono ku. Wis ora mek aku blusuk nang dhuwur kono kae ya lur yo. Lur munggah dhuwur iki lur munggah lur. Tak gendong, Mak. Kak, aku sama aku. Nah, iki lho lur, nang kene nggone simbukan iku lur. Wake lho. Gak iya tajak aku ngomong Oh, iya. apa. Wake, Mak. Wis, kon lo Apik, oh. gobrek Aku nang tadi kene. ngojeki. Lho lah kok ngono saja kon iku ja. Ya kon kok tak blusukno nang jero kene lah gak iso medhon kon kok Iya, tambahan. nomor tak gak, Mak. Perkara ular ya wis kok nomor 17 mbok kira makmu ki ya wani ular. Ngono. Gempor ngene iki lho. Lah kate gak gempor ya apa lur? Sembokane kena nisor ngene iki rempekno kene, iku kono iku kono lho. Berarti ambek ngesot, Mak. Ya mbek ngesot rono ngono. Ngene lho jam, ngene kon tambah kepenak kok lho. Gak ya ta lur. Aku seneng sih nak ndukur ngene. Wis sak karepmu kon golokno sisih kono lho sing ngadeg-ngadeg kono aku tak sing gempor ae. Iya. Ya Ngene pakai, lho, Mak. nom-nom lemu-lemu ngene iki lho seneng aku iki lho. Merujuk-merujuk ngene. Iki ya simbukan kan iki? Ya iya simbukan kon ambunen ta nek kon bingung ngono iku. Oh ya, Mak. Lho, kan doyan panganane, doyan matenge kok kon ngambu emo. Ono iku nih lho. Apa dia ta? Eri. Kita jaya. Wah, iki, Kan Mak. ndopro ngene iki ae lho, lho wis gak usah mayang-mayang, gak usah menyat. Nek biyen niku aku iki gak ero nang dhuwur kene iki nek sembukan. Tak rewangi blusuk-blusuk ning alase wong kono kae. Ya Pak no alase dhewe ya aku. Bak, ora ero ora dhuwur. Iki nang dhuwur, Lur. Mon. Kon kok melok ngetut rene, Mon. Iki lho Lur jalan lur. Momon melok ngetut munggah. Aku mah kira ero gitutne momon kok merem-merem momon nang dhuwur. Kaget aku. Momone kok setan. Anjene iki salah lho duduk momon. Momok ngono lho sing bener iki. Momor pejudul ngono e. Ya merambet wae ngene ya. Lha iya untel-untel ngene kancane. Iki alas iki kene kira tau tak unggahi, Lur. Tuh. Iki lho. Kayak aku salah kostum deh, Mak. Lah lha apa? Anjane aku iki nggih jas udan ngono lho. Lah kok iso nggih jas udan iku ya apa Ben tambah? kemresek gak cokoti nyamuk. Yang tak gawokne iki, Mak. Ya, Iki. gawokno. Iku mbusuk rono kae. Sik pinggir kene. Lho iki lho. Lho iki ya ono, Mak. Ya toh. Iki lho lemu-lemu sampe kok godhong kangkung. Saking lemune, Lur. Lho. Mon aja nandi mon kene ae kon kok tersesat lho mon. Kon Cokot ilang lho, tulok. Mak. Jenengan aman. Mamon. Nis, Oh lah tambah munggah. Karepmu mon kon kok tak tinggal medun lho ya. Pangan gendruwo kon kok tambah kono. Lah ya apa ijenan ra ono bendoroe. Iki lho lho. Iki lho nom-nom kabeh iki. oh bombong ini gedung apa ya, Mak? Endi to? Iki. Gak Bener. ero. Lho ngerti momon mudun dhewe kan mon ae mon mudun mon. Kon kok ilang lho mon. Mon aku lek goleki nandi mon ning alas aku wis ra kuat munggah dhuwur lho mon. Wes sampean aku nih ben gak glondong kok. Aku mau kono kene ae. Yo. Ya wis kono pek ono aku tak ngepek sing kene iki ya. Yo. Lo ya akhirnya. Wes bombong ini ya, Mak. Iya. Anjane lemu-lemu ku ngono aja. Nek lemu ya mbo-mbo. Wis akeh ta, wis akeh medun Wes aja. sakit, Mak. Wis ah. Sik iki lho, Mak. Seneng aku, Mak. Ya Allah, lemu-lemu. Jano.
gojekan godhong. Man iki yukmu tontonan man. Iki lho man yukmu man. Saya mak saiki mak. Bener jundo. Lho mak wis. Lho, sale sak menake iki lho. Wis iki nae kok nyuk di botok. Iki godhong opo iki mau ninam kok. Mbok gowo. Iya ta, Mak. Oh, lah dalah bocah kok. Wis ayo Ayo mudhun, gradak ya mak. ayo ya wis oleh wake lho nang ayo masak yo. Wis salah. Nek kene tak dungakno nang udan kok cek lemu-lemu maneh. Ja, mana kene dhisik. Oh Iki iya. anak bayem menisa nyanging bayem. Kaya lur. siap. Iki kan ana botok, Pak Beng kok tak jangano sing gak pedes. Iki karo jangan bayem ngono gak yo seger. Mak, mak. Heh. Leren sisa nyaking klopo ta mak degan iki lho Ya mak. kono menek aku gelem kok. Makne kok ngon menek wis klopo. Lho lemu-lemu ta lur lho iki karyane Pak B iki lur. Oke, dek sisi kene mak. Yo. Nom-nom are. Seger ku rek. Hmm. Oh, saya kan kerange yo nok kerange. Alah, ya kono nyemplung nang kalen kono lho golek kerang. Lek kok kerange gak enak mak. Iki lho lemu iki lho. Oh iya iki. Ngarep iki mak. Yo. Manuk kelangenane Bandung Muni. Ana wonge nang kene duneni. Nggih. Lemu. Lho gak ngono klambemu lemu-lemu. Wis sakmene wae po bayem iki rasa kakek. Ular e. Ular. Walah nek ular cilik ngene iki ono. Kayane ta ular cilik ngene kok. Gane cilik ngene iki aku wani ja lho. Wis sakmene wis cukup gak ya ja. Cukup mak usah kayak iki ya. Sore kok iya. Mari ta. Wes. Cimplukan mentah. Wis gak timplukan. Oh mentah ngono kok. Wis ayo lur medun lur. Aja kari nang dhuwur lho ya lur, ayo medun. Enggak tak berantem. Aja. Ayo lur medhek-medhek nang kene wae. Aku ora gelem ja. Oke. Lho iki ono apa iki? Paketku Pak, mak. Aduh. Iki lho ja. Nemu kimpol lur. Ayo gowo. Lho wis nang kene wae lur. Nek nang kene iki lur sajake iki ora katik masak lur wis gendang ayo lumah-lumah ning kene iki wae. Anak mak tenan Hawane mak ya suwegur, angine semui lur lah. Njuk karo camilan iki ana kimpul iki wis ayo Wes mak peteno dhewe mak aku tak ngletak mak. Ngletak oh. Urung-urung wis angep lur. Lho ijang katut iki lho delon ta. Kanane. Tak petikane bayeme lur. Nular. Nah iya. Lemu-lemu bayem iki mau ya. Iya mak. Ha mbak ayam disemproti terus. Mbak iku lho kulite brambang. Oh, ambek ampas-ampas. Ngono ya. Ampas tolekmu kono ta, ampas Ampasnya bukan brambang. Lur, arep ah? Nyo monggo. Sampeyan juga. Bote. Bote. Karena mak tak mangan iki mak. Ya wis kono panganan. Iris nopo mak? Benci. Yalah, wis nanti krokoti kono kok dadak diri si barang. Ngono ta. Mbah, do kayak ngene rek. Ya wis apa-apa lumrahe wong urip iki nek ndek cangkem ra dipangani iki gak ya sia-sia Gusti Allah nek ngekeki cangkem. Ya gak ayo ta lur. Saiki lho Gusti Allah ngekeki cangkem nek gak digunakno gigeng. Lah daripada ndek cangkem digunakake ngrasani tanggane ya ora ilok dosa. Lah tok digunakake nggo mangan. Lah lemu ya wis resiko. Wong cocote giling kok ora gelem lemu. Kayak yo ngono. Lho, ngapain iki mau lho lur? Ora krasa, mek kok pirang biji lho. Wis sak kalo. Wis akeh. Bayeme iki gede mak. Iya, sing gara iku ngono. Lah iki kok cara-cara ngono dipangan sak sesore ngono arang rantek iki. Sing akeh iki simbokane lur, delok ta lho sak kalo. Wis, iki engko dibuothok ngono karo dadi pirang-pirang wungkus iki engko. Tak njek-njek sik ya. Kok dijek-jek piye? Enak-enak lho. Diremeti. Diremeti sik lur, cek lemes. Nyapa tak iduk ngene. Kakekmu kono ta lah. Nyo nak diremeti kono. Halah lur, wis seger iki lur, semari adus nang dhuwur aku nek glugot suket iki lho, guwatelen aku ya Allah, aku ngono. Wis iki tak dadani geni tak gawe ngedang tempe ya. Iki gak usah dicampuri teri lur, aku tak campuri tempe ae. Nek sampeyan mbek kan ana sing takon men, biasane ngene. Bano dikasih teri bisa enggak? Bisa. Panganan iki dikasih sembarang iki bisa, tergantung sing mangan. Nek sing mangan ora bisa ya ora kenek ngono. Kadelen kok. Ya wis ngono ae nang iki saiki lho simbukane delok entah seger kok ngene iki wis mari tak umbah. Mari ngono saiki arek tak
bebek ngene iki lho cek lemes ya. Iki anu ya, akeh simbukane daripada tempe ini. Lho nek biasanya kan botok tempe campuri simbukan. Niki botok simbukan campuri tempe. Soalnya simbukannya sing akeh lho ya. Dadi ngene iki terus dideplok. Nek ora usah lembut ora apa-apa, sing penting ki cek ketok lemes ngono lho, ngene iki lho. Yuk di mbek-mbek ngene iki tok ae. Tuh, ngene iki lho rek lho. Wis runyah-runyah ngene iki wae. Ora kok yo dilembutke lembut ora. Nek lemes ngene. Wis iki tempene wis mateng yo, sing jagane ge botok, tak entase. Engko cek digawe Mbak Vela goreng mendoan. Wis aja. Wis, Mak. Ya nek wis iku nganu. Iki pancene Duna tekan sebelah kono kuwi gen gawe goreng tempemu. Dirajangi cilik-cilik ngene lho tempene iki. Tempe sok kene lho, dadekno siji ngene lak wis. Engko yo gak urung dicampur. Kayak tempe mendoan iki lur. Wis, ra tipis-tipis. Wis lur, simbukane ya wis mari. Tempene sing wis tak dang ki ya wis tak rajang. Saiki karek apa ndeplok bumbune ya lur ya. Bumbune bareng ki mek kur gawe brambang bawang, ketumbar kemiri, kencur, laos, kunir, lombok cilik, lombok gede, godhong jeruk. Ya wis ngono ae nang dideplok. Dipilahi sik lur. Sing atos-atos iki laos barang ini iki dijegurno dhisik ya. Nek tempene ana uyah-uyahane ku enak, terus meresep ngono lho. Iya, Mak. Merasuk ngono ya. Iya. Merasuk ke hati. Wis lur iki bumbune, wis ngene iki wae, nang ayo disok nang gone iki ne, simbukane. Panci lho jampakno. Iki ancen bumbune dijeplok kasar ngene iki lho, ora apa-apa masih ngono ya sedep. Lho Bu, rampung Bu. Oh iya Kong, yo Wis tak makasih yo. tinggal nutukno meneh Ya ya. iya, heeh. Tepak lur klopone enom, banyune kok digawe bothok iki enak. Tok ngene lur. Wis kayak dicampur. Aduh, ketotok. Hati-hati to, Mak. Lah iya. Ja parut klopone ja. Oh iya nih, tak parut kene. Nah iki wis dibumboni lur, gloya. Terus iki banyu klopone iki eman lur, iki nek digawe bothok enak seru. Klopone iki enom. Wis. Wis, Mak. Wis. Kita ombene, Mak. Heeh, benen. Ndi gelas iki, Bang? Iku nang kene iku lak cingkir tok nang ndukur genuk. Ndukur genuk, ndukur meja iku. Tuh iki kok pedes lur, lombok rajangane dilebokno ngene iki. Iki lombok setan iki lur. Iki lombok ijone. Loh, mantap tenan. Wis karek nyampur ngenteni klopo, dijajek mar klopo dhisik. Terus lho iki saiki karek nyampur klopone ya. Jas mar-mar klopo iki nang dicampur kene. Nek klopone enem ku enak lur, ora kames-kames ya.
Wis lho saiki tak bungkusane ya. Oh, dislemek ngene iki. Jagung mus mari aja. Sik Mak dirungkas Mak. Oh iya, ya wis lho mbek ngenteni Mbak Ija mari iki bumbune datar jagunge. Ana brambang bawang, kemiri, kencur, lombok cilik, lombok gede, godhong jeruk. Wis ngono wae, engko cek nang dilembutno Mbak Ija. Ndi Mak bumbune Mak? Ya iki lho. Sik. Wis lur, wis mari karek dinteni setengah jam ya. Lho bawang prene lho dadar jagung. Ben sodep yo nek godhongane ngene iki. Nah, wis lur iki botoke wis mateng, saiki ayo dintas ya. Ayo mangan bareng-bareng lur, enak sajake lur. Nah, lur saiki jagunge digoreng. Ganti jagung. Ganti jagung, wis terakhir lur, mari jagung iki nang ayo madang ya. Ini lur gowet gedeng cek marem. Mantap men. Wis lho, wis ready kabeh ya. Saiki wayahe Banu ngombe nodem dhisik ya lur ya. Biasa sak tengah jam sadurunge mangan iku ngombe nodem dhisik. Engko sedengane jangan ya adem. Nek kepanasan ngene iki ya mlonyot. Ya wis ngombe ngene iki lho, rasane iki koyo wis lega, wis padang ngono kuwi lho. Dadi mangan sak mangan iki gak kepikiran ngono. Sampeyan kabeh yo ngono aja lali. Tukune nang di Bandung. Selalu ngombe nodem ngene iki ya tukune nang nggone official store nodem. Sing ono logone mall kae lho. Nek gak ngono nang nggone apotek Jawa Timur. Nek ra ngono maneh ndelok nang nggone linge Bandung mesti ono. Ya lur ya. Sampeyan kabeh muga-muga diparingi sehat kabeh lantaran ngombe nodem kaya Bandung. Saiki normal gula darane lur ya. Ayo lur, mangan-mangan lur, mangan lur. Oh, enak ya. Masakane wis mateng kabeh. Sik ono sing iso diewangi tak gak iki. Yo ono kok. Ndi kita? Kira ndak? Oh. Kayak kan ndak? Yo iya. Wala-wala sipe sope iki seger rek. Sebelah ndi iki, Mak? Kene lho. Nganti ramuat iki, Lur. Jan wae. Masakane. Iki lho sing enak iki lho, botok simbukan. Lur, sayure kene ya. Ayo. Mbak Reva. Tak dumi piring sitok-sitok cek mbok dhewe-dhewe lur. Ayo Mbak tak Iki bingung iki, Lur. Ket mang madhep rono mangan ambek apa ya? Sak pira, Kong? Ya semono wae. Sakmene. Ki aku njaluk jangan bayem lur. Tuh, seger. Iki masak bali barang iki mau lur aku lur. Lho, iki aku iki njaluk tahu. Ayam kira gelem aku iki. Sajake enak iki rek. Jagung wis iki wae. Dadar jagung tapi juga siji tok lur aku iki lur. Ya. Kira ibu ndak? Iya, Bu. Kenapa? Aku ya. Gopo. Tembo. Tapi lho nak, sampeyan dikit lagi. Tak kira Mene. pakaian iki. Iki juga lawo dhewe ya. Ayo Bam. Balik ya. Yo ora apa-apa kok. Hop. Lho, ki hop sakmene. Ndok Mak. Yo wong njoko dhewe ta lah. Dadar jagung. Iki apa tempe waras? Ini ya. Tahu gak ate ya? Kak kate Mak. Ngene. Potok. Botok rek. Mantap. Lur, iki botok simbukan, Mbak Ratri. Ayo rene iki lho, mangan botok simbukan lho. Delon ta gak pengen sampean lho. Ayo, Bu, mangan, Bu. Bareng-bareng, Bu. Iki lah, Bu. Bu, pengen ta Bu? Lur, delon lur lho, enake lur. Rupane menggairahkan. Lho, dadar jagung, tempe mendoan. Wis, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Lur. Monggo lur enak iki lho. Botok simbukan iki sing menggoda. Temenan iki. Wah, enak. Kayak ngene lho lur, delon talu. Dicampur ambek sego anget-anget kayak ngene iki lho.
Yang dimplok. Simbuane lho rasane, simbukan banget. Enak pol. Ya sembuhan banget. Ada daging. Sedep. Enak ya? sayang. Enak ya, Kung ya, seger ya, Kung. Tak ndokok baline rek. Hmm. Ono ndase awe-awe iki mau. Cukup aku ngono. Ndase lur. Tuh. Anjir enak akeh simbukane timbang akeh tempene, Lur. Heeh. Mantap ini. Heeh. Dolot. Nek dipersiku simbukane warnane kuning. Bumbune iku gak ireng kena Gak ireng. simbukane. Tapi Kayak rasanya Mas. ya padha enake ya kan ya. Heeh, padha enake. Ono khas mantep ciri khas simbukan. Sedep Bener. anjane. Mbak, kalau makan berapa jari, Mbak? Ini Mbak, gitu, Mbak. Enak temenan. Mantap. Boleh. Entekno simbukan. Tapi ora patek pedes banget lho ya. Heeh. Tapi lek ketemu kabeh ya pedes, Bu. Heeh. Heeh. Enak tapi seger. Murup nak moto. Apa maneh mau lebokno nang matamu? Menyala bosku. Mbak. Aku tambah kepengen sing kayak crispy ngono ku. Pak banyak, Mak. Anjane ngono kadang selera-seleran. Kadang lagi pengen crispy, kadang pengen sing gedebong ngene. Alhamdulillahirabbil alamin. Lur, sego sak wakul tebal. Enak lur, wareg lur temenan lur. Wis war kabeh, Mantap. kabeh seneng ya Mas ya iki ya. Iya, wis. Enak. Sewedep banget. Ya wis ngono wae ya Lur ya. Wis cukup sakmene videone Bandung, aja lali ditileki videone anak-anak Bandung ono Bebam. Ana si Ija, ya Lur ya. Wis pokoke donga-dinonga wae, tak dongakno dulurku nanti wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan ateblaine parga rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.